Nuwun para sutresna sandiwara basa Jawi sugeng pepanggihan kalihan kita para siswa-siswi kelas 9 saking SMP Negeri Setunggal Celuring. Samangke keparenga kita ngaturaken lampahan Arok Dedes Dunya Korporat. Anggitanipun kelompok sekawan saking kelas 9D kanthi sutradara Alia Rida Madyanti. Efek musik lan mixing Alia Rida Madyanti. Sandiwara radio menika dipundamel kagem njangkepi gladen pasinaonan basa Jawi, ulangan drama modern ingkang kaampu dening Miss Veronica Firdaus. Sugeng midhangetaken. Kutha Kedhiri boten nate sare. Nalika lampu dalan semunar lan swara kendaraan saya samar. Ana sawijining menara kaca kang adeg megah ngluwihi dhuwure bangunan sanesipun. Menara punika bangunan asma Daha Group. Papan ing ngendi nasib kathah tiyang dipuntemtokaken. Ing sangisore pangayomanipun Ibu Dandang Gendis, Daha Group dados pusat daya ekonomi kutha. Kalih raksasa ngasta roda perusahaan Tumapel Corp, pengusaha proyek infrastruktur, lan Brahmana Finance, lembaga ingkang nyekel kunci perputaran modal. Sederengipun kekalihipun namung kegaya profesionalitas tanpa rasa, nanging sedaya punika owah nalika satunggaling patemon nglantaraken CEO Tumapel Corp, Arya Pulung, kaliyan pewaris tunggal Brahmana Finance, Ken Dedes. Nuwun sewu, panjenengan mesti Mbak Ken Dedes. Inggih, panjenengan Mas Arya Pulung, CEO Tumapel Corp. Leres, cucu kula mboten nyangka pewaris Brahmana Finance semanten enom. Menika namung tugas Mas, kula namung nerusaken amanat bapak kula. Menawi kersa, kula remen ngajak panjenengan dahar sakwise patemon menika. Sekadar rembugan, nanging boten namung bisnis. Mas Arya, kula ngapresiasi, nanging kula langkung remen jagi wates profesional. Wates punika saged dipunrembug Mbak Dedes. Kula boten remen muter-muter. Mbak Dedes, kula kepingin panjenengan dados kawanipun kula. Mas Arya, kita nembe sepisan kepanggih. Kadangkala keputusan paling leres punika lahir saking kepercayaan sepisanan. Nyuwun pangapunten, bapak kula tasik dinas ing Jawi Negeri. Kula mboten saged nindakaken keputusan ageng tanpa panjenenganipun. Mbok menawi 5 taun malih. 5 taun punika wekdal ingkang dawa, Mbak Dedes. Kula nyuwun pangertosan panjenengan. Aku bisa ngancani sampeyan, Mbak Dedes, nanging aku uga bali, malih lan malih. Penolakan alus punika boten dadosaken Arya Pulung mundur. Kosong-kosongipun oposisi punika malih dados tekanan ingkang alon nanging ngiket. Kanthi kuwasa proyek lan wewenang, Arya miwiti nyipta krisis. Dana dipunendhek, arus modal dipuncekik. Yen kula mboten nyerah, Brahmana saged runtuh sederengipun bapak kula wangsul. Mas Arya, menapa kula nampi panjenengan menawi kula dados garwanipun panjenengan, menapa Brahmana saged panjenengan slametaken? Kula mboten nate blenjani janji. Inggih, menawi mekaten, punika namung pernikahan ing ngarsanipun hukum lan publik, tanpa campur tangan ing gesang pribadi kula. Nalika bapak kula wangsul, kita rampung. Panjenengan cerdas, Mbak Dedes, kula setuju. Inggih, Mas Arya.
Pernikahan punika ketinggal megah ing mata donya. Nanging tumrap Dedes punika namung sangkar kaca, adem, sepi lan kebak tekanan. Nanging ing sisih sanes kutha, satunggaling Joko anom nembe nutup buku kuliahipun ing perpustakaan lawas, asmanipun Arok. Ing tangane wonten layang panyurung saking loh gawe, guru para calon pemimpin. Arok tumapel kot kuwi mbutuhake pikiran sing landhep kaya pikiranmu. Iku layang panyurung saka aku, gawane mrono. Nyuwun pangapunten Bapak Loh Gawe. Menapa kula pantes nampi amanat ageng menika? Pantes lan orane kuwi gumantung caramu mlangkah mengko. Wis budhalo. Menara daha wis nunggu lakumu. Inggih Bapak, matur nuwun sanget. Kula nyuwun pangestunipun. Arok mboten ngertos bilih surat punika duduk namung dalan karir. Nanging gapura tumuju pusaran badai. Nalika langkahipun nyedeki tumapel korp, bayangan menara daha saya dawa. Nandani wiwitan takdir ingkang dipuntulis kanthi obsesi lan rencana ageng. Arok, aku wis maca kurikulum vitaimu. Lulusan paling apik, rekomendasine lo gawe pisan. Nanging aku ora butuh asisten sing mung pinter ing dhuwur kertas. Saiki bayangno, perusahaan iki lagi kejepit. Proyek dalam tol ing Kediri mandeg merga warga demo. Ing wektu sing padha, investor saka Daha Group narik modale. Awakmu mung duwe waktu 4 jam sadurunge bursa saham tutup. Apa sing bakal kok lakoni supaya aku ora kelangan duit sak sen wae? Nyuwun pangapunten Pak Arya, menawi kula wonten ing posisi menika, kula mboten badhe fokus dhateng investor rumiyin. Kula badhe sowan dhateng tokoh masyarakat ing Kediri, ngginakaken pendekatan personal supados demo menika leleh. Menawi kahanan lapangan sampun tenang, Daha Group badhe rumaos aman kanthi piyambakipun. Investor mboten betahaken angka, Pak. Investor betahaken kapercayan. Kepercayaan kuwi tembung sing larang regane. Awakmu ngerti? Asisten sadurunge awakmu mung tahan sedina merga ora kuat maca pikiranku. Kula mangertos, Bapak. Menawi Bapak kersa nampi kula mboten badhe dados asisten ingkang nunggu dawuh. Kula badhe dados bayanganipun Bapak ingkang sampun mlampah doso jangkah saderenge Bapak jumangkah. 10 jangkah, sombong banget lambemu. Nanging aku seneng mripatmu. Ora ana rasa wedi, mung ana petungan. Wis, budhalo menyang HRD. Awakmu tak tampa. Sesuk isuk jam 7 awakmu wis kudu ana ning kene. Tapi lan aja lali gawanen utekmu. Sendika dawuh Pak Arya, matur nuwun sanget kagem kapercayaan menika. Kula badhe buktiaken menawi Bapak mboten salah milih tiyang. Laporan sampah apa iki? Jojo, kowe kuwi kerjane apa mung mangan turu? Data administrasi wae kliru kabeh. Yen sesuk isuk iki durung bener, kowe ora usah meneh-maneh. Pecat kabeh wae. Nyuwun pangapunten Pak Arya, menika wau wonten kendala sistem saking pusat. Aku ora butuh alasan. Cepet rampungke. Mas Jojo, sampun, boten usah dipun lebetaken penggalihipun. Pak Arya pancen saweg kathah tekanan saking Daha Group. Menika kula wonten kopi anget, dipun unjuk rumiyin supados mboten sepaneng. Waduh, Mas Arok, matur nuwun sanget. Kok nggih kober-koberen jenengan gatekake staf kados kula. Pak Arya niku pancen jen mboten gadah manah pokoke. Pancen boten gampang ngadepi badai saben dinten.
Nanging boten menapa Mas, babagan data administrasi wau mangke saged kula bantu ngecek sithik-sithik saking jero. Mas Jojo fokus dateng berkas lapangan wae nggih. Poh, tenane Mas. Wah, jenengan niku pancen malaikat penolong ing tuapel kene. Mboten kados bos niku. Matur nuwun nggih Mas Alok. Luwih gampang ngatur atine wong cilik tinimbang ngadepi tiran sing mung ngerti angka. Ben wae Arya dadi badai, aku sing bakal dadi pante sing nampani kabeh sambate wong-wong kuwi. Wektune wis jam 09.00. Tim Brahmana Finance durung ana sing teka. Kudune Mbak Dedes ngerti yen Doho Group ora seneng ngenteni. Sabar rumiyin Pak Arya, menika nembe mawon jam 09.00 kurang sedasa detik. Sopo wong wadon kuwi? Langkah sikile kaya nggawa hawa adem, nanging nyirap kabeh wong ing kene. Nyuwun pangapunten menawi kula telat sawetara menit. Laporan finansial kuartal pungkasan saking Brahmana nembe kemawon rampung kula tanda tangani piyambak. Lungguh ho Mbak Dedes, aja kakean alasan. Saiki jelasno, kenapa alokasi dana kanggo proyek jembatan Tumapel kok tahan? Panjenengan ngerti kuwi ganggu cash flow perusahaanku. Dana menika mboten dipun tahan Pak Arya, nanging dipun audit malih. Wonten bolong ing laporan biaya material ingkang mboten cocok kalian spek lapangan. Minangka CFO, kula mboten saged ngeculaken dana menawi mboten wonten kepercayaan hukum. Dedes, awakmu kuwi niat kerjasama utawa pancen pengen goleki salahe perusahaanku terus? Eling, Brahmana Finance kuwi mitra strategis Tumapel, dudu mungsuh. Ing kantor menika kita sedaya mitra. Nanging aturan tetep aturan, Pak. Profesionalitas menika ingkang jagi Daha Group tetep jumeneng. Edan tenan wong wadon iki. Senadyan diteken dening Arya sing kaya monster ngono, mripate ora kedep sithik-sithik wae. Sopo sejatine dheweke? Nyapo Arya katon sengit banget nanging ora bisa mbales omongane. Arok, lapo kowe malah meneng wae? Catetan kabeh sing diomongke Dedes wau. Kita bakal bales ing rapat sesuk. Oh, inggih Pak Arya. Sendika dawuh sedaya sampun kula catet kan diteliti. Nyuwun pangapunten Bapak, kula sowan mriki mboten betahaken wekdalipun Bapak kagem urusan kampus. Kula wonten pitakenan ingkang ganggu penggalih kula. Lungguh dhisik Rok, pombe tehmu. Katon saka mripatmu awakmu lagi wae nemoni sawijining cahya ing gawe bingung. Ra iya. Hah, Bapak pancen boten saged dipunapusi. Leres, kula nembe kemawon rapat kalian CFO Brahmana Finance, Ken Dedes. Wong wadon menika kados boten pantes wonten ing tengah-tengah kekerasanipun Arya Pulung. Sopo sejatine dheweke, Bapak? Dedes kuwi sejatine bojone bosmu dhewe, Arya Pulung. Nanging awakmu aja salah paham. Pernikahan kuwi mung sandiwara. Kontrak adem nganggo ngiket Brahmana lan Tumapel supaya dadi siji ing sangisore kuasane Arya. Bojo, nanging kula mboten ningali wontenipun katresnan ing mripate Dedes. Dheweke kados tawanan. Pancen bener, Dedes kuwi mutiara sing dikurung ing sangkar kaca. Nanging rungokno iki Rok, ana ramalan lawas sing wis dadi rahasia umum ing kalangan petinggi bisnis Jawa.
Sapa wae priya sing bisa mboyong lan dadi garwane Ken Dedes, dheweke ora mung golekake atine. Nanging dheweke bakal dadi raja sing nguwasani kabeh imperium perusahaan ing tanah Jawa iki. Tahta Daha, Tumapel, lan kabeh bondo donyane bakal dadi duweke priya kuwi. Raja, sapa wae sing bisa mboyong Dedes bakal dadi raja. Tegese Arya Pulung labi kontrak kuwi mung supaya bisa dadi panguwasa. Nanging wong kaya Arya jebule ora bisa ngregani mutiara semono ayune. Menawi ramalan iki bener, opo iki pancen dalanku? Takdirku duduk dadi bayangane Arya terus-terusan, nanging dadi siji-sijine wong sing pantes lungguh ing kursi kuwi. Matur nuwun Bapak, panjelasan panjenengan sampun buka mripat kula. Kula sampun mangertos menapa ingkang kedah kula lampahi. Ati-ati Rok, geni sing tukul saka ambisi kuwi bisa dadi pepadang, nanging uga bisa obong-obong. Aja lali sapa sing nandur bakal ngunduh. Kakang, kesel banget ya. Mripatmu ketok abang ngono. Kene turu ning pangkuanku dhisik. Iya Mang, rasane sirahku arep pecah. Menara Daha kuwi duduk panggonan kanggo manungsa biasa. Oksigene tipis, hawane panas, merga kabeh wong rebutan pangkat. Yen aku ora waspada, Arya bisa wae nendang aku metu kapan wae. Aku janji Umang, ora suwe meneh, watara rong sasi, aku bakal nggulingake Arya saka kursi CEO kuwi. Aku bakal dadi panguwasa Tumapel Corp. Ing wektu kuwi, aku bakal nggawa sliramu munggah. Sliramu bakal dadi ratuku, dadi garwaku kanthi megah. Ora perlu ndelik-ndelik ing apartemen sempit iki maneh. Tenane Kang Arok, aku mung kepingin weruh sampean seneng. Sepurane Umang, aku pancen butuh utekmu, butuh semangatmu. Nanging wewayange Dedes ing rapat wingi ora bisa ilang saka pikiranku. Awakmu pancen mutiaraku sing ngancani saka nol. Nanging Dedes kuwi makutha sing kudu dadi duweku supaya aku dadi raja sing sejatine. Wis aja melankolis terus, ayo wiwit tumindak. Arya kuwi tiran, mesti duwe celah kotor kanggo nggulingake dheweke. Kakang butuh bukti korupsi sing nyata. Aja golek dhewe kedukuren resikone. Lah, terus aku kudu nemoni sapa? Golek ana Bu Gandring, dheweke kuwi kepala auditor internal ing Daha Group. Wis suwi banget ing kono wiwit jaman bapake Dedes. Bu Gandring duwe buku ireng. Kabeh transaksi gelap anak perusahaan ana ing tangane dheweke. Yen ana wong siji sing bisa ngrontokake reputasi Arya ing sawengi wae, ya mung Bu Gandring. Bu Gandring, auditor sepuh kuwi ya, sing mripate tajem kaya elang. Iya, dheweke ora seneng karo Arya sing sombong kuwi. Nggunakake mripatmu sing melas, nggunakake omonganmu sing manis, Kakang. Gawe Bu Gandring percaya yen sampean kuwi obat kanggo nambani bosoke Tumapel. Matur nuwun, Mang. Utekmu pancen ora ana tandingane. Mungkin ora aku ing puncak menara kuwi ya. Aku ora butuh puncak menara kuwi, Kang. Aku mung butuhe sampean bali kanthi slamet saben bengi. Aku wis cukup seneng dadi utek ing mburimu. Angger atimu tetep dadi nggonku mulih. Mesti, Mang. Atiku ora bakal lunga menyang ngendi-ngendi. Sliramu kuwi siji-sijine wong sing ngerti sapa sejatine Arok. Dudu asisten CEO sing nganggo topeng saben dina. Janji yo, Kang.
Yen wis sukses mengko, aja malih dadi wong sing ora dikenali. Aku emoh kelangan kakang sing dhisik gelem mangan mie instan sak mangkok bareng aku. Janji mang, aku isih alok sing padha. Saiki wis wengi, wis tuwa dhisik. Aku isih kudu nata strategi kanggo nemoni ibu gandeng sesuk. Lantai dasar panggonane wong-wong sing dilalekake. Nyuwun pangapunten Bu Gandeng, menapa kula ngganggu wekdalipun Ibu? Asisten anyare Arya Pulung, ono wigati apa awakmu mudhun menyang ruangan petang iki? Ruanganmu rak ing lantai dhuwur, kebak kaca lan AC sing anyep ta? Mboten wonten ingkang saged dipun umpataken saking mripatipun Ibu Gandeng. Les, kula asistenipun Pak Arya. Nanging kula mriki mboten beto dawuh saking piyambakipun. Kula mriki beto rasa kuwatir kula minangka karyawan tumapel. Kuwatir, kowe kuwi lagi wae mlebu, bocah wing sore, ora usah kakek sandiwara karo aku. Ibu sampun puluhan taun wonten mriki. Ibu mesti pirsa, tumapel menika kados raseksa ingkang sikilipun nembe gerah. Pak Arya pancen pinter nampilaken citra ingkang sae. Nanging kula sumerep wonten aliran dana ingkang boten bener. Kula boten lila menawi perusahaan menika hancur amargi tiyang setunggal ingkang namung mikiraken awake piyambak. Kowe wani ngomong elek babagan bosmu dhewe ngarepku. Apa kowe ora wedi yen bakal tak laporne? Ibu mboten badhe lapor, amargi ibu ugi ngrasakaken bab ingkang sami. Ibu Gandeng, menapa ibu rila ningali tumapel dipun pimpin tiran kados piyambakipun? Ibu pantes pikantuk pakurmatan ingkang langkung. Mboten namung dipun singkiraken wonten ruangan peteng menika. Karepmu apa? Kula mbetahaken bantuanipun ibu kali malih transaksi tumapel. Owah-owahan sithik kemawon supados borok menika ketingal kanthi cetha nalika audit Daha Group mangke. Kula badhe jamin posisi ibu aman nalika tiran menika sampun dawah. Nganti laporan audit. Nak, awakmu kuwi isih anyar, nanging wis wani njaluk aku nglakoni bunuh diri profesional. Muwe data sing wis dikunci sistem kuwi dudu perkara gampang. Loh, menika mboten bunuh diri, Bu. Menika operasi kagem nyelametaken tumapel saking tiran kados Pak Arya. Ibu pirsa piyambak, piyambakipun namung mikiraken citranipun piyambak. Menapa ibu rila dadi saksi rubuhe perusahaan menika? Ya wis, aku pancen suwe ora seneng karo polahe Arya sing kepelintik kuwi. Nanging garap iki butuh waktu sing ora sedelo. Kaya aku butuh 5 sasi kanggo manipulasi data tanpa nggawe alarm sistem pusat muni. Kalih sasi, Bu. Apa? Kowe edan, 5 sesi wae wis mepet. Aja meksa to. Kula mboten gadah wektu kagem nunggu birokrasi tuwa menika, Bu. Kalih sasi utawi momentum menika badhe ical lan Arya badhe saya kiyat. Kula pitados, Ibu Gandeng menika ahli ingkang paling mumpuni. Kalih sasi mestinipun saged, ra nggih? Kowe pancen nekat. Ya wis, kalih sasi. Nanging elinga ya, yen kowe khianat, aku sing bakal nggawa awakmu melu hancur. Matur nuwun Bu Gandeng.
Kula mboten badhe nyuwi-nyuwi kepercayaan ibu. Jan, wis ora kuat to. Pak Arya niku mboten gadah manah. Mosok laporan proyek sing wis tak garap sewengi muput mung dibanting. Jarene sampah. Iya, Cuk, aku wingi sisan anggaran bensin lapangan wae dipirit-pirit to. Nanging tuntutane selangit. Jan, bosok tenan. Loh Mas Jojo, kok ketoke lemes banget kanca-kanca niki. Menika wau kula mriksani wonten iwak empal goreng tasih anget. Kula pundhutaken sisan kagem panjenengan. Dipun dahar rumiyin, Mas. Walah, Mas Arok, kok nggih kober-kobere nggatekake kula nganti tekan lauk pauk barang. Matur nuwun sanget lho, Mas. Sampun dipun dahar rumiyin. Kula niku nggih asring danyu mriksani panjenengan sedaya. Saben dina dadi sasaran tembak Pak Arya. Padahal Mas Jojo lan kanca-kanca niku sing paling ngerti lapangan. Nanging napa panjenengan boten ngrasa ana sing ganjel? Ganjel pripun Mas Arok? Ngeten lho, Pak Arya pancen sampurna lan teliti banget. Nanging nopo kok proyek-proyek gede gitu niku asring kekurangan dono ing tengah dalan. Mas Jojo rak nggih pirsa piyambak. Duite kaya ilang sadurunge tekan lapangan. Kula niku dadi mikir, apa mungkin kesempurnaan sing dijaluk Pak Arya niku mung kanggo nutupi bolong ing tingkat dhuwur. Hah, maksudipun Mas Arok, Pak Arya korupsi. Duit operasional dipun pundhut piyambak. Walah, ampun seru-seru Mas. Kula mboten matur ngoten nggih. Kula namung ngrasa mesakake panjenengan sedaya sing terus-terusan disalahake. Padahal mungkin wae masalahe dudu ing kerja keras panjenengan. Nanging ing pundi aliran dono niku mandek. Lah nggih Mas Arok. Oh iya, matur nuwun lho Mas empale. Lan nggih matur nuwun sampun buka mripat kula lan kanca-kanca. Sampun kalih sasi Bu Gandeng. Kula mriki badhe mundhut menapa ingkang sampun dipun janjikaken. Arok, menika dereng saged. Film menika tasik kasar banget. Yen kok gunakake saiki jejak manipulasine isi bisa diwaca dening tim audit pusat do grup. Resikone gede banget. Kula mboten gadah wektu kagem ngungokake alasan malih. Kesabaran kula sampun telas, Bu. Nanging nak, iki jenenge konyol. Sing ngarep wae. Aku butuh waktu sithik maneh supaya sistem ora curiga. Sopo sing panjenengan sebut nak? Rungokno Bu Gandeng. Paringaken file menika saiki utawi kula piyambak ingkang badhe lapor dhateng Ibu Gendis. Pilih panjenengan sampun manipulasi data internal. Panjenengan badhe hancur piyambak sadurunge Arya dawah. Awakmu jebule lebih kejam ketimbang Arya Pulung. Aku nembe wae gawe monster sing luwih nggegerisi. Mboten usah kakean drama. Pundi flash disk-ipun? Iki jupukan nanging eling siji bab Arok. Dadi iki koyo keris sing landhep mripat loro. Kowe bisa njatuhake Arya saiki. Nanging sawijining dina, dosa sing kok wiwiti iki bakal balik mangan awakmu dhewe. Karena ora buta audit kagem nemokake sapa sing salah. Matur nuwun pepelingipun Bu. Nanging kula mboten wedi kalian bayangan kula piyambak. Senjatane wis dadi. Kris digital saka Gandeng iki landhep banget. Cukup kanggo mbedah kabeh boroke Arya Pulung. Nanging aku
Aku dudu wong bodoh sing gelem ngegedi tanganku dhewe. Aku butuh tangan liya. Wong sing cukup setya nanging cukup lugu kanggo dadi tameng. Lah, dawa umure si raksasa ijo nembe tukul sungune. Pas banget iki, tumbal sing paling pas. Walah, delengen iki. Kulite asli, kocone kinclong kaya jidate Pak Arya yang lagi nesu. Jojo pancen jus pokoke. Waduh, Mas Jojo, kok ketinggal sumengah sanget? Niku napa sing dipun unboxing? Jam tangan anyar meneh, Mas. Loh, Mas Arok, miki, delengen dhisik. Iki jam tangan seri terbaru. Anti banyu, anti banting, lan sing penting anti kere. Iki bonus saka Pak Arya, mergo aku bisa njaga keamanan rapat wingi tanpa ono sing meleset sithik wae. Wah, jan, pancen boten wonten tandingane Mas Jojo niku. Mboten salah Pak Arya nate matur dhateng kula, jarene, "Ok, ing kantor iki ora ono sing luwih setya lan tangguh tinimbang Jojo." Kebo ijo menika pancen nyawahipun tumapel. Pak Arya pancen pinter niteni wong. Liyane kuwi mung kakean protes. Nanging aku, Pak Arya arep bengok nganti launge kaya macan wae, aku tetep dadi bayangane. Lah pripun? Wis dadi kewajibanku, Mas. Nggih, Mas. Saking percayaane Pak Arya kalian panjenengan, wau Pak Arya nitipaken barang berharga menika dhateng kula supados dipun paringaken dhateng panjenengan. Loh, napa niku, Mas? Flash disilang. Ampun seru-seru. Menika data rahasia paling dhuwur ing tumapel. Pak Arya pesen wong Jojo sing cukup tangguh lan setya kanggo njaga iki. Malah kula piyambak mboten angsal buka, Mas. Mung panjenengan sing dipun percaya. Tenane, Mas. Pak Arya nganti percaya semono gedene karo aku. Nganti Mas Arok wae ora entuk uruh. Leres, Mas. Pak Arya pirsa yen Jojo niku mboten badhe kianat. Menika dipun kalungaken kemawon, Mas, supados aman. Anggepen menika medali kapercayan saking pimpinan. Siap. Bakal tak jagi nganggo nyawaku, Mas Arok. Wah, jam tangan anyar, flash disk rahasia. Jan, Jojo pancen tangan tenene pangeran tumapel. Pancen bener, Jo. Kowe pancen tangan tengene, tangan sing bakal masang tali gantungan ing gulune bos Dew. Ibu, nyuwun pangapunten menawi ngganggu wekdalipun. Kula manggihaken kejanggalan serius ing laporan audit Brahmana Finance. Menika mbebayani posisi ibu minangka CFO. Kula tenggo ing Cafe Amarta, Tabuh Woludalu. Matur nuwun sanget Ibu Dede sampun kersa rawuh. Arok, awakmu kok njanur gunung ngajak ketemu ing njaba jam kantor. Ana apa sejatine? Apa bener ana masalah karo audit Brahmana? Ibu Dedes, kula ngertos menika mboten sopan. Nanging menawi kula namung mendel, menika sami kalian kula kianat dhateng Ibu. Selama menika Ibu nganggep pernikahan kontrak menika cara kangge nyelamataken Brahmana Finance, ra nggih? Iya, awakmu rak ngerti kahanane bapakku kepiye. Terus apa hubungane karo audit sing kok maksud? Hubungane inggih menika, Ibu saweg dipun dasaraken dados tumbal. Pak Arya pancen jenius, nanging piyambakipun tiran ingkang licik. Piyambakipun nggunakaken dana Brahmana kangge nambal kerugian proyek pribadinipun piyambak. Menawi pusat sumerep, Ibu ingkang badhe dipun lebetaken kunjara. Amargi secara administratif, Ibu ingkang tapak asma sedaya laporan menika.
Iku ora mungkin, Arok. Arya dheweke pancen tiran, nanging dheweke jujur yen babagan angka. Menika hebatipun Pak Arya, Bu. Piyambakipun nggawe ibu pitados supados ibu mboten nate meksa laji ngandhap mejanipun. Nanging cobi dipun pirsani kasunyatane. Menapa ibu bahagia? Menapa martabat ibu pantes dipun idak-idak kados menika? Ibu menika telah brahmana, darah murni dunya keuangan. Nopo ibu rila hancur barang kapal sing sengaja dikelemake dening nahkodane dhewe? Pak Arya mboten tresno dhateng ibu. Piyambakipun namung tresno dhateng kekebalan hukum ingkang ibu paringaken. Cobi dipun pikir, menawi Pak Purwokandul lan mirsani perusahaan menika hancur, sapa sing badhe dipun salahaken? Bojonipun ibu sing ketok sampurna, napa putri kesayanganipun sing nyepeng kunci brankas? Dheweke bener, Arya pancen mesti meksa aku soal efisiensi, nanging ora tau ngolehake aku ndeleng rincian proyek liyane. Apa aku mung dadi tameng? Tinggalaken piyambakipun, Bu. Pegat kemawon saderenge ibu dipun seret dhateng kunjara. Kula badhe mbantu ibu mbuka bebener menika. Bukti cadangan sampun kula titipaken dhateng Jojo, asisten kesayanganipun piyambak. Supados aman, kula badhe wonten ing sanding ibu, njamin mboten wonten malih tiyang ingkang wantun nglarani ibu. Arok, aku ora nyangka awakmu sing bakal dadi pepadangku ing kene. Jebule wong sing paling cedhak karo aku malah sing paling kepengin ngrusak aku. Lan awakmu sing asisten wae malah sing mikirake keselamatanku. Amargi ibu pantes pikantuk ingkang langkung sae tinimbang menika, kula badhe nglumat kapercayan ibu. Wes, aku kudu bali. Aku mbutuhke wektu kanggo mikirake langkah sabanjure. Matur nuwun Narok, kabari aku yen ana perkembangan apa wae. Sendika dawuh, Bu. Ngatos-atos wonten margi. Mas Arya, apa ana setitik wae sing kok delikake saka aku, utamane babagan laporan audit Brahmana sing dadi tanggung jawabku. Kabeh wis tak atur, Dedes. Ana bolong satitik ing arus kas, nanging sliramu ora perlu kuwatir. Tugasku yaiku jaga supaya dirimu tetep bisa turu angler tanpa mikirake angka-angka kotor kuwi. Mikirake angka kotor utawa dadi tameng kanggo kesalahanmu. Aku iki bojomu, aku iki pimpinanmu. Apa sing tak kersakake kuwi mesti sing paling apik kanggo awakmu. Donya korporat kuwi jembar lan peteng, Dedes. Ora kabeh bisa dijelaske kanggo teori buku. Nanging sampean wis gawe aku kaya wong bodoh, Mas. Ing ngarepe tim audit, ing ngarepe kabeh wong. Aku CFO sing mung dadi boneka. Apa sampean tau mikirake martabatku minangka wanita? Martabat, aku menehi kowe kemewahan, posisi lan jeneng sing dikumati sapa wae. Aku njaga supaya awakmu ora kena sempet saka Bu Gendis. Apa kuwi kurang? Sing kurang kuwi kejujuranmu. Aku ngerasa aku dudu bojomu. Aku mung salah siji asetmu sing paling apik. Dedes, awakmu ngerti, aku dudu wong sing pinter ngomong manis. Aku kaku, aku keras, lan aku tiran. Aku ngaku kabeh kuwi. Nanging kabeh kuwi mung supaya aku pantes dadi sandingmu, supaya Brahmana ora disepelekake. Nanging caramu salah, Mas. Caramu ngerusak aku saka jero. Aja lunga, aku mbok menawa ora ngerti cara nesnane sing bener. Nanging aku mbutuhke awakmu ing kene. Menara iki bakal krasa adem banget yen ora ana dirimu. Iki dudu soal menara
swara sing adem, Mas. Iki soal atiku sing wis beku. Aku njaluk pegat. Pegat awakmu tegel ngomong kowe sakwise kabeh sing tak bebanake. Apa kowe ora ngrasakake setitik wae katulusanku? Tulusmu kuwi racun sing dibungkus madu. Aku wis kesel dadi permata sing kok simpen ing jero kotak kaca. Aku kepengin metu lan aku mau hancur bareng awakmu. Yen kuwi karepmu, nanging elinga Dedes, ora bakal ana wong sing bisa nesnani awakmu luwih gedhe tinimbang caraku. Senadyan caraku gawe dirimu sengit marang aku. Dedes, aja lunga. Dedes, mandeka sedhela. Surat pegat wis ditapak tangani. Saiki awakmu bebas. Aku njaluk ngapura yen caraku njaga malah kaya ngurung dirimu. Sesuk ing kantor aku bakal njaga jarak supaya dirimu ora risih. Aku mung pengen sampeyan ngerti, sampeyan tetep dadi CFO paling apik sing nate dadi kancaku. Nyapa, Mas? Nyapa sampean lagi ngomong tulus saiki pas kabeh wis telat. Matur nuwun, Mas. Muga-muga sampean nemu tentrem. Pak Arya, menika tasipun Pak, sampun kula tata rapi. Ampun sedih nggih, Pak. Jojo taksih wonten mriki. Jojo mboten badhe nilaraken Bapak. Jo, kowe kuwi pancen kebo sing paling setya. Wis, aja nangis. Isin ta. Seragammu. Lho, Mas, ana apa kuwi? Polisi, menapa mlayu rene? Saudara Arya Pulung. Adhedhasar laporan bukti digital babagan manipulasi dana proyek strategis Daha Group. Panjenengan kula tahan kanggo pemeriksaan luwih lanjut. Sumpah demi Allah. Bukti digital, Dedes, apa awakmu sing nindakake iki? Bapak, tolong. Jojo nggih dicekel, Pak. Jarene flash disk niki buktine. Mas Awak, tolong Mas. Flash disk, polisi. Aku mau njaluk pegat, Mas Arya. Aku ora nyangka kabeh bakal dadi peteng semene cepete. Gusti, sikilku krasa lemes banget. Ibu ampun kaget, jumeneng ingkang jejeg. Ibu niku pimpinan, ampun ketinggal inggih ingal petiyang kathah. Sedaya menika pancen kedah-kedadosan. Arok, dadi dudu Dedes sing lapor. Nanging kowe sing masang flash disk kuwi ing gulune Jojo, kowe sing tak percayani, Rok. Tangan-tanganmu pancen setya, Pak Arya. Nanging tangan-tanganmu sisan sing ngerti ing ngendi nancepke keris supaya awakmu mati tanpa keberambekan. Bajingan. Ayo Pak Arya, melu kita menyang kantor polisi. Delengen kuwi, Rok. Kowe wis wani nganggo pundake Dedes. Ing ngarepe mripatku dhewe, Dedes. Kowe nyandakake siramu ing pundake wong sing nembe wae ngrusak aku. Jebule kowe luwih kejem ketimbang aku. Mas Arya. Apa aku salah, Rok? Mboten, Bu. Ibu sampun nindakake bab ingkang bener. Saiki waktune ibu istirahat. Biar kula sing ngurusi kabeh kahanan ing kantor.
kliwat. Wiwit Mas Arya digawa polisi. Kantor iki malah dadi papan sing asing kanggo aku. Ing kursi pimpinan kono saiki dudu wong sing tak kenal kanthi mripat kaku. Nanging asisten sing biyen mung nggawa tas. Lenggah kabeh, aku ora duwe wektu kanggo basa-basi. Skandal Arya Pulung wis nggawe saham Daha Group dadi sampah. Aku butuh wong sing bisa kerja, dudu wong sing mung pinter golek alesan. Ibu Gendis, ratu saka kabeh tatanan iki. Dheweke ora peduli sapa sing bener. Dheweke mung peduli sapa sing bisa njaga hartane. Arok, maju. Aku wis maca laporanmu babagan restrukturisasi proyek sing dirusak Arya. Strategimu cukup bersih kanggo ukuran bocah anyar. Matur nuwun Ibu Gendis, kula namung nindakake menapa ingkang saged kula lampahi kagem nylametaken warisan panjenengan. Warisanku pancen butuh asu sing pinter njaga, dudu kebo sing pinter sambat. Mulai dina iki kowe dadi acting CEO. Yen sakjroning sesasi kowe bisa nggawe grafik iki munggah, kursi iki dadi dhuwitmu selawase. Lan kowe Dedes, jaga keuangan Brahmana supaya tetep sinkron karo rencana Arok. Aja nganti ana bolong maneh, utawa kowe bakal melu bojomu kuwi. Sendika dawuh Bu Gendis. Update saham Daha Group wis munggah 8%. Matengake rencana ekspansi menyang logistik Bandara Doho minggu ngarep. Menawa vendor protes, duduhi rencana efisiensi sing anyar. Wis, bubar kabeh. Sasi iki tumapel malih dadi mesin duwe sing luar biasa. Arok nindakake apa sing ora bisa dilakoni Mas Arya sajrone 5 taun. Kabeh muji dheweke. Nanging aku kenapa saben aku ndeleng kursi kuwi, aku isih weruh ayang-ayange Mas Arya sing kaku lan wis tak kubur rasa kuwi. Ibu Dedes, matur nuwun sampun nunggu. Hebat, Rok. Bapak lan Ibu Gendis mesti bangga banget karo grafik perusahaan saiki. Kula mboten butuh pujian saking Daha Group. Kula namung butuh panyawang saking panjenengan, Dedes. Arok, kena apa awakmu berlutut? Sadangune kula jumeneng ing wingking kursi menika namung kagem jamin Ibu aman. Saiki kula pengin Ibu jumeneng ing sanding kula. Mari kita bangun Daha mboten nganggo angka sing kaku, nanging nganggo rasa. Menapa panjenengan kersa dados semah kula ingkang sejati, dados ratu ing menara menika lan nampa ali-ali menika. Mripat iki mripat sing tulus nresnani aku, ora kaya Mas Arya sing menganggep aku tameng. Arep nyelametake aku, menehi aku pepadang. Nanging kenapa atiku krasa ganjel? Kenapa bayangane Mas Arya sing dikirim polisi wingi isih ngetutake aku? Dedes? Iya Arok, aku kersa. Matur nuwun wis dadi pepadangku. Matur nuwun, Gusti. Menawa iki saiki wis sampurna. Lampu kristal iki sumunar padhang banget, nanging kenapa mripatku krasa silau sing nyesek. Ing kene ing sandinge Arok aku dadi pusat donya. Kabeh wong matuk-matuk, kabeh wong muji. Arok pancen kasil gawe aku dadi ratu, nanging rasa ganjel ing atiku iki malah saya gedhe. Dedes, pirsanono kabeh tamu menika. Menika sedaya saksi menawi dinten menika panjenengan sampun resmi dados gadah kula. Mboten wonten malih Arya Pulung, mboten wonten malih raos wedi. Kula badhe njaga panjenengan selawase.
Lorok Pirsonana nika. Wonten menapa, sayang? Nika ing pojok mburi pilar gedhe nika ana wong wadon nganggo gaun ireng. Dheweke ora keprok, ora mesem, mripate tajem banget nyawang mrene. Sapa kuwi? Ah, mbok menawa tamu sing salah kostum kemawon. Sampun, ampun dipun pesani. Ayo, pesani kamera wae. Kok mikir wis menang Kang Arok? Kowe bangun istanamu ing dhuwur pundakku. Gunakake tangis lan keringetku kanggo munggah tahta. Banjur aku kok buang koyo sampah. Janji ning apartemen sempit kuwi saiki malah dadi sumpah. Kowe lagi joget ning dhuwur boro geni, Kang. Lan aku sing nyekel kendali genine. Tunggu wae, istanamu bakal rubuh nindi sirahmu dhewe. Sasi-sasi kapisan dadi CEO tumapel klasa kaya mimpi. Aku dadi raja ing menara daha. Dedes nunggu aku ing omah kaya pelabuhan sing ayem. Aku mikir aku wis naklukake takdir. Nanging jebule aku mung ucul saka kandang asu mlebu menyang Wonogo. Arok, maju. Aja mau ngadeg ning kono kaya patung dekorasi. Nyuwun pangapunten Ibu Gendis. Menapa wonten dawuh ingkang wigati? Aku krungu kowe nggih keputusan ekspansi logistik ing bandara tanpa njaluk izin aku dhisik. Rungokno pelayan, aku menehi kowe jabatan CEO, dudu supaya kowe pinter mikir dhewe. Kowe ning kene mung dadi mesin supaya duitku tetep mili. Aja pisan-pisan ngrasa dadi tuan ing tumapel. Kowe mung asisten sing nganggo jas luwih larang tinimbang asisten liyane. Nanging Bu, keputusan menika kagem kabecikan Daha Group jangka panjang. Daha Group kuwi aku. Malah aku krungu kowe saiki kakean wektu karo Dedes ing omah. Kowe kudu lapor kabeh pembicaraanmu karo Dedes menyang aku. Peringkahanmu kuwi bagian saka asetku sisan, paham? Paham, Bu Gendis. Aku pelayan. Kowe kepengin disembah dadi dewi, Gendis. Yen ngono, kowe kudu siap-siap dawah saka langit. Kursi chairman kuwi sithik meneh bakal dadi dhuwitku. Dewi Gendis wis kakean pola. Dewi mikir aku isih dadi asisten sing bisa dipecut sak karepe dhewe. Ora, Gendis. Sedaya meneh menawa iki bakal malih dadi kuburanmu. Kabeh saham sing kok sepeleake sithik-sithik wis tak tuku lewat tangan wong liya. Arok, wis jam 1 bengi, sampean durun kepingin istirahat. Awakku krasa ora penak banget sasiki. Sik Des, aku lagi ngurusi babagan sing luwih penting. Yen aku ora fokus saiki, Bu Gendis bakal ngiles kita sak loron. Wis, awakmu tuwa dhisik. Nanging anakmu ing jero weteng iki uga mbutuhke sampean. Apa panguwasa kuwi luwih aji tinimbang aku? Aku nglakoni iki kabeh uga kanggo dirimu, Dedes. Supaya dirimu bisa dadi ratu sing sejatine, duduk dadi asete Gendis. Wis ta tuwa. Ora mungkin. Sapa sing wani ngedol saham Daha Group tanpa izin aku? Arok, kowe wani-wani nembatalke kontrak vendor tanpa izin aku? Apa kowe lali sapa sing menehi kowe mangan? Mboten lali, Bu. Panjenengan pancen menehi kula mangan.
Nanging panjenengan sisan sing gawe ewonan karyawan Dahagup luwe amargi duit pensiunipun dipun pundhut kagem tumbas perhiasan panjenengan. Bu Gendis, para investor sampun boten pitados kalian panjenengan. Pirsa nono berita ing TV, kabeh wong wis ngerti yen panjenengan nggunakake duit pensiun karyawan kanggo gaya urip mewah. Wah, gimana? Asalku piye iki? Kenapa iki? Pirsa nono laporan menika. Bukti transfer dateng rekening pribadi panjenengan sampun sumebar ing media. Dinten menika Ibu Gendis, panjenengan sampun boten gadah hak suara ing mriki. Para investor sampun masrahake kuasane dateng kula. Ora, iku fitnah. Kowe mung pelayan. Sapa sing bakal percaya karo asisten koyok kowe? Tiang-tiang menika boten percaya dateng pelayan, Bu. Nanging tiang-tiang menika percaya dateng angka. Lan angka panjenengan sampun abang dah. Monggo kesah saking kursi menika utawi kula nimbali petugas keamanan kagem giring panjenengan medal. Kowe asu sing ora iso matur nuwun. Aku sing angkat kowe dadi CEO. Pengkhianat, kabeh pengkhianat. Aku dhewe ning kene. Kowe kabeh tanpa aku mung sampah. Mulai dinten menika boten wonten malih Dahagup. Jeneng Daha sampun neget amargi tumindakipun Gendis. Kula kersa perusahaan menika layar enggal. Wiwit detik menika kita resmi ngginakaken jeneng Singosari Group. Sugeng Pak Arok, mugi-mugi Singosari Group saya jaya ing asta panjenengan. Saiki dunya iki resmi dadi duwekku. Gendis Wisirno Arya wis bosok ing penjara. Aku raja sing sejatine. Seminggu aku nunggu ning kene. Ing jaba kono jeneng Arab dipuji-puji kaya dewa anyar, Singosari Grup Jaya. Nanging ing omah iki aku mung hantu sing ora duwe nyawa. Kabeh wis telat, Rob. Mahkotamu kuwi saiki regane mung sithik lebu. Dedes, siliramu ing ngendi? Delengen iki. Gendis wis minggat, kabeh aset Daha wis dadi Singosari Group. Aku saiki chairman, Des. Aku wis dadi raja sing sejatine. Dedes, kok peteng-petengan? Delengen aku, sayang. Aku nggawa kabar sing paling apik. Aku wis menang. Sliramu saiki dadi wanita sing paling dhuwur ing tanah iki. Chairman, Raja. Selamat ya Mas Arok. Awakmu wis kasil nggayuh kabeh ambisimu. Terus, wetengmu ing ngendi wae kita? Ing ngendi Anusapati? Anusapati, dheweke pinter banget, Rok. Dheweke ngerti yen bapake lagi sibuk dadi raja. Dheweke ngerti yen bapake luwih butuh kursi kuwi tinimbang tangise bayi. Dedes, ojo guyon. Ing ngendi baine? Aku pengen gendong dheweke. Dheweke wis lunga, Arok. Rong dina kepungkur, aku berjuang dhewe ning kene.
bengok-bengok nyebut jenengmu. Nanging kowe lagi rapat karo investor. Aku krasa lara sing luar biasa. Stres, kanan lan pungkasane. Dokter ngomong yen bayi kita wis ora ana nyawane wiwit ing jero kandungan. Selamat Pak Jerman, kowe wis kasil ngganti nyawane anakmu kanggo tahta Singasari. Paulo Sutresno Sandiwara Basa Jawi mekaten pasugatan Sandiwara asesirah Arab Bedes Dunya Korporat saking kita para siswa-siswi kelas 9 saking SMP Negeri Setunggal Celuring. Anggitanipun kelompok sekawan saking kelas 9D kanthi sutradara Alia Rida Madianti. Efek musik lan mixing Alia Rida Madianti. Miwah para paraga Arok Tuwin Jojo dening Alia Rida Madianti. Dedes Tuwin Loh Gawe dening Sesa Aprilia Saki. Arya Pulung dening Niko Ganesha Putra. Umang dening Ashifa Nora Sisyadani. Gandring dening Nova Angelina. Gendis dening Gendis Lintang Naraji. Karyawan kalih Tuwin Polisi Setunggal dening Andika Rizky Putra. Karyawan setunggal Tuwin Polisi kalih Tuwin Direksi dening Rangga Aditya Putra Setiawan. Matur nembah nuwun awit kawigatosan panjenengan. Mugi tansah kersa midhangetaken Sandiwara Basa Jawi. Mugi kanthi wontenipun sandiwara menika saged murakabi, mupangati lan dados panglipur manahipun Paulo Sutresno Sandiwara Basa Jawi. Wekasanipun atur kanthi asesanti rungkun caraning bangsa dumunung ing luhuring budaya. Nuwun.